Kabupaten Prayitno. Hesh munirarire eko balik titiyoni gondo yoni Tresonyo Pranama Sasi kilar-kilar smedi neng tengahing latar bregeget uget uget me sak dulito lae layak to layak manuke prenjak padha ngoceh jagone kluruk sesawuran iki karang kademblana dayoh sanak lawas ora pangkling Hanoman padha kanthi karaharjan praptani ureng karang kadembel kene kawulun uninggi kasembuh berkah pangestu paduka pukulun nes kula lampah kula wangsul sung ming pangabekti kula mugi kunjuk iya banget ing panarimaku ora liwat pangestuku tampanana kacadong tangan kula kali kapundi datu sojimat Ndara Gatut Kaca padha becik Gus Pangestu Paduka Siwana Yanta Kanis kula lampah kula wangsul sukeming pangabekti kula kunjuk ora liwat prayogakna Gus mboten kirang prayogi sakusiasat kang dadiri maring napasmu semeleh rasa pangrasamu katon teken janggut suku jojo kita-kita saja ana wigati kang endi Hanoman praptani ureng karang kadembel kene pukulun sowan kula kejawi ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk dhateng paduka pukulun pisuan kula miwah putra kula ing Pringgondani namung badhe nakyenaken tembang rawat-rawat ujaring Mbok Bakul Sinambiwara pawarta ingkang binandung karna wekdal kalenggan mangkih paduka pukulun ismaya kepareng badhe mbangun kahyangan pramila pukulun mbok bilih wonten kepareng paduka Anoman badhe nderek sabyan tubut repot paduka Kiai Semar bebasan kula sagah minangka dados sawur minangka bebalang kadhawuh lumampah ingkang tebih beto sesanggene kang awrat Anoman tansah mangestakaken sedaya dawuh paduka pukulun ingkang menika Anoman miwah putra kula ing Pringgondani namung cumadung dawuh punapa ingkang kedah kula tindakaken pukulun binarung ladrang kleyongan Kandang
Ya. Banget ing panarimaku semono gedene ngrasa katresnan lan kawigatenmu marang aku. Pancen wektu iki aku ngrumangsani dadi pamong. Jagat wis nekseni Semar Gareng Petruk Bagong iku minangka panakawan pana kuwi tegese weruh. Awas utawa ngerti kawan kuwi kanca dadi kewajibaning panakawan ngelingake momongane lamun lali benerake lamun lagi luput. Lamun sira bakal sabiyantu marang aku lan sira anoman matra apa kang sira kudu tindakake. Nggonmu nyengkuyung nggonku bakal bangun kayangan iki. Sira aja nganti ninggalake piwulang srawung patang prak limang prakara. Kados pundi bukulun. Ingkang sepisan srawung tumraping panembah. Sira urip ana ing arca padha iki kudu tansah eling lamun ana ingkang nitahake yaiku Gusti Kang Maha Kuwasa. Mula wanti-wanti aja nganti lirwa manembah marang Gusti, ngunjukna puji syukur marang nikmat ingkang wis kaparingake apa dene nyuwuna pangapura sakabeng dosa kaluputanira. Sajroning sira nindakake panembah marang kang karya jagat, aja demen bidak-bidakake cak-cakaning panembah mung wing liyan awit lamun mangkono yekti ora bakal sampurna pangibadahmu malah bakal ketumpakan dening nafsu angkara murka ingkang ngemong asipat kadonyan. Kaping pindhone srawung tumraping nagara jroning urip iki sira kawengku dening pranataning praja. Mula aja demen merengkang saka pranatan mundhak kaya wong lumaku nungsang kali banjir temah bebayani. Ingkang sarta maneh ngelingana apa ingkang dadi ayaning praja wektu iki? Negaraku negaramu nedeng sengkut mangun karso mbangun praja lawan mbangun menungso sakwutuwe. Mula nadyan sira ora kaparintah kudu melu cancut kanthi cincing hayo kuciwa nggonira labuh nusa kelawan bangsa. Ingkang ngaping telu srawung tumraping bebrayan. Jroning sira urip ana ing tengahing bebrayan agung iki aja demen bedak-bedakake suku bangsa. Wernaning kulit, keyakinane agama lawan dhuwur cendhek ing budaya sebab uruhan ana lamun nuswantara iki dumadi saka pirang-pirang ewu pulo, pirang-pirang suku bangsa, pirang-pirang agama, budaya warna-warna nanging kabeh kudu rineksa murih tansah manunggal jriyetine wis nunggal basa nunggal bangsa lawan nagara. Ingkang aping babat srawung tumraping alam ngelingana anoman lamun urip pira iki kedayan dening alam buktine panganmu saka paweweng bumi, segermu saka pakartining banyu, longgarmu saka dayaning angin, panasmu saka prabawaning geni. Mula jroning urip iki sira aja demen ngrusak lestarining alam, malah kepara reksanen bumi geni banyu angin samudra alas gunung isining alam raya iki dimen lestari mitayane marang uriping jalma manungsa. Ingkang pungkasan srawung tumraping kapribaden jroning urip isor iki sira kudu weruh lan wanuh marang diri pribadi nira dhewe aja nganti kalindih dening kapribaden liyan ingkang durung mesti cunduk lawan pribadi ingkang sira tampa saka ngakarya jagat. Netepana sesanti ing ngarsa sung tuladha ing madya mangun karsa tut uri handayani. Mekaten bukulun ingkang sabanjure yen sira bakal sambyantu bot repoting Semar nggonku duwe kegayuhan luhur mbangun kayangan
Dino iki aku wis kongkonan anakku lanang si Petruk kantong bolong. Tak dawi. Sowan ana ngarsaning sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Awit miturut wangsiting dewa kang tak tampa, bakal nirbaya nirsangsaya nggonku mbangun kahyangan menawa bumi karang kadhem lorake tangsak-tangsak penginang. Pinayungan kembang wijaya kusuma. Ingkang mangkono aku njaluk tulung Anoman lan Ndara Gathotkaca susulen Petruk pring Darawati reksanen karaharjane Anoman. Anoman malumpat sampun prapteng witing nagasari muat mangandhap katingal om manutya yukuru aking gelung rusak winor kesmo kang kaigo hiko ka heksi uun menate telu kados mekaten pukulun dayo kula nyuwun pamit madhal pasilan so nyuwun berkah pangestu pukulun semanten iki kula nyuwun pamit so nyuwun tameng berkah pangestu ora liwat aku mung meling sakjrone aku nduwe kegayuhan luhur iki sepisan wektu iki lamun ana menungsa ingkang pinter lan kurmangsani kepinterane piguna murakabe kanggo wong akeh wajib sira cedhaki ingkang ngaping pindho yen ana wong pinter mongko tanpa tumindak apa-apa kuwi elekno supaya gelem nanjake kepinterane kanggo murakabe wong akeh sing nomor telu yen ana wong bodho nanging klenggono marang bodhone tumuli ajarana lawan tuduhna kosok baline yen ana wong bodho nanging kurang rumangsani bodhone malah keminter kuwi tinggalen sing cedhak marang panembah sumunar pasuryane jembar dadane ngarah-arah pengendikane lawan becik tumindake mekaten pukulun durga mendak kala sirna muga-muga nggonku niat bakal bangun kayangan iki niat kang tulus murih raharjaning bangsa aja nganti kaerang-erang dening bangsa manca. Sang Padranaya